Sono lumawat wonten ing papan pagelaran agung candraning berkacang putra Kang Adi Tetrongo ingkang atur panglipur pasugatan ingkang monggo pamungkas inggih menika tari rampokan Singo Barong Manggala Putra Solo Joyo, Ambika Lampairo, para prajurit Bantalangin, prajurit Prabu Krono Sewandono. Watadika. Noko Bagindo Sopo Panjalu Brajayuda Dursasana Kliwon Sing Panjalu Arjo Kangge Kirisi Batas Aren Sopo Wani Hangalangalangi Wani Sudu Ati Brajayuda Larang apa pucuk entuwa Besok Wani Sajakah
mongso mun. Dalu Kliwon Dursasana Wanasaba Manggala Putra Hei! Wah! Leno panendamu kelakon gagliak kalau mongso. Durung jopel nyawamu kandel kulitmu atas balungmu kupak lembu yamu.
Thank you.
inggih. Dumateng para kadang sutresna budaya kakung dalam putri ingkang tansah satu dat kita rumatan ingkang tansah kita mulyakaken. Punika saderengipun kita sedaya kondur saking ngarsa panjenengan kanthi dipun wontenaken wilujengan utawi saged pinastan dening kondangan minangka tasakuran rasa puji syukur wontenipun ngarsaning Gusti ingkang Maha Agung ingkang angka setunggal rasa puji syukur saking dulur-dulur masyarakat dusun sono gowo sono agen khususipun RT Rolas RW Telu. Oke minangka rasa puji syukur saking keluarga besar Manggolo Putra anggenipun atur panglipur awit injing ngantos sonten menika saged pinanggih rahayu wilujeng kalis ler ing sami kala tinepihna saking sedaya rupedo. Yang sak menika mbok bilih wonten kalepatan utawi kekirangan saya dipun sengaja utawi mboten dipun sengaja atas nami Manggolo Putra ingkang dipun pandegani dening panjenenganipun pepundhen kita Bapak Nyamianto ingkang mijil saking dusun Klitik Desa Gemenggeng Kecamatan Pace ana saged ngaturaken agunging samudra sih pangak sami ingkang tanpa pepindhan saking paguyuban matur nuwun dumateng mas-mas bapak-bapak panitia penyelenggara dumateng bapak ketua RT segenap perangkat desa khususipun dumateng bapak kepala desa ingkang tansah kita mulyakaken matur nuwun sanget dumateng bapak tim keamanan saking jajaran polsek Ugi Koramil Kecamatan Prambon matur nuwun sakata-kataipun saking Manggolo Putra namun saged ngaturaken sugeng sonten sugeng pinarak kanthi sekeco ugi sugeng amen sami ngantos paripurnaning pagelaran nuwun nuwun. Dan pro audio matur nuwun sanget kerjasama yang luar biasa. Nadian mau ngesuar
Kondur sugeng pinagi malewan dan yang sana sepedal saya sugeng perpisahan bila taufik wali daya wali dewa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampai jumpa.